Saringan Sekar Maju Campur Sari TA Audio Nirwana Produksi. Monggo Pak Gus joget. Manis cek kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lambes, yen mesem manismu ngungkuli matu kaya bisa rontoke jantungku. Terima kasih Mbak Lina, Titi DJ Mbak Lina. Ngidul sampeyan gawani gendut. Kembang mlati dek mati aku tresno kowe sa yo monggo Bang ning Surabaya aku ngerti bakaku bapak yang di belakang juga yo senenge kudu diiris-iris dek gulane Jawa. Aduh wong manis mbaya sing prasaja memang lidas tidak bertulang panjai tersilat iku watake Terima kasih Bapak matur suwun. Sawer-sawer asik. TA Production matur suwun. Jos. Manis dek kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lambes. Pak Gus Ibu monggo. Yen mesem manismu ngungkuli madu bagus monggo yo. Kaya rontoke jantungku. Tambah ganteng yen ora seneng mendelep gangsa alit matur sembah nuwun Ibu. Ngalor idul
Mbak nuwun Pak D bebengahipun. Nggih matur sembah. Nggih ngaturaken wilujeng santen sugeng rawuh Bapak Agus. Bu Agus nggih, Bu Agus Brayan. Kok ditadalane? Kok kaya tau roh to, Mas? Kok kaya tau roh, kaya rasing. Agus jogete telat, jogete mau saiki mosok wis disuwuk wis brai lagi juga.